Kan. Engko lek ngene lho, aku muni ngono cek nggawa titik ae. Cek gak nggawa akeh-akeh. Wis tekku buka oh. Apa? Awas wis kurang. Kurang kayak ngene ari. Kadek padha urung mangan blas. Durung. Lali kak gua kamana. Alah. Aku mah ora kepikiran ta wong ora nggo apa-apa. Iya. Lali aku saking mangko. Kok ndek anting kok. Bismillahirrahmanirrahim. Teng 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 teng. Tapi itu. Siapa sing ngeterno Mbak Kal? Sing ngeterno Mbak Kal. Mbak Kal tak ada, kan dramune. Oh, mbek anu ni sendok kena iki empuk kok. Wis ditumpuk adae iku. Ditumpuk wis gulung tikar. Iki dikurno kene gak apa-apa. Aja, iki tak ge pertama iku engko aku. Tak ge pertama. Iki ta anune piring. Piring mbek kene anu piring anu mek iki tok. Wis heeh. Mbok dibuka dhisik sing Mbak taline iku. Rantange. Ora tahu. Ora tahu anu pengalaman carane. Ngawur.